Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi kawulijengan lan rahmating Pangeran Tumrapa dhateng kula lan panjenengan sedaya. Para tamu kakung milah putri ingkang dahat dirahmatan. Teknis sampun dungkap pinti pajinipun malah kepara mutut sawetawis menit. Keparenga pahargyan sapekenan utawi boyongan sarta ngunduh panganten anak Mas Sumarto sarjana hukum kaliyan anak Jeng Sri Hartati sarjana pendidikan dinten Kamis Wage 11 Agustus 2006. Sinengkawan manis gumolong tanpa mangko kawitan. Minangka sulih saliranipun ingkang hamengku gati inggih Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ingkang mitran hidup. Langkung rumiyin kula ngaturaken pambagya sugeng rawuh dhateng para tamu kakung milah putri. Langkung dhateng Bapak Ibu besan nulinggih Bapak Sastrawiono sakaliyan saking Padokan Bantul. Ingkang nuhoni rembak ingkang sampun samangke sampun angan putra panganten sarindik wonten ing Trayat Parto Sudarman Gergi. Salajanengipun minangka panatacara kaparenga kula ngaturaken tantamaning adicara ing dalu menika makancan. Saperipun atur pambagya harja menika tumunten kesambet dawuh Bapak saha Ibu Sastrawiono saking Padokan Bantul. Ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Ibu Dr. Randa Sulastriyati. Lengkap adicara candhakipun panamtinipun Bapak lan Ibu Parto Sudarmo ingkang badhe dipun salirani panjenenganipun Bapak Dr. Randa Sujatmiko. Paripurna dicara serah panamping putra panganten kalijengaken kanthi lelenggahan lan rahapi pakurmatan pasugatan. Sinambi midhangetaken selangan sambursari mugi laras saking mitran mriki ingkang dipun pandegani Bapak Sumitra. Para rawuh keparenga samangke wekdal kula caosaken dumateng Ibu Dr. Randa Sulastriyati ingkang kaampingan Bapak saha Ibu Sastrawiono ingkang badhe masrakan putra panganten sarindik sumangga.